Ciblek larang-larang kok ngandur nganggur. Iya benar. Benar. Jarum-jare apa sih? Teka keri dewek disurake kaya ngeburna darah. Yuk, Cok, disepot mbok kayu ciblek karo eling-eling yuk. La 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 la. Kancane karo Kakang Turiman. Iya. Wilujeng dalu atau Wilujeng dalu Kang Turiman. nggih. Wilujeng dalu Kang Pita. Wilujeng dalu Kang Turiman. Nggih. Wis kono gentiri kasih nyambut gawe nyong tek ngaso. Lah jare Blak. Wilujeng dalu Mas Guntur. Wis. Sing bener kayak gue, sing bener. Sing bener kayak gue, sing bener. Iya, sing bener. Lah wong sing bayar dalange udah bayangin. Oh, bener. Pinter ki. Cilik-cilik uteke jalan kayak bosah. Jalan. Cilik-cilik uteke Jalan jalan. wong ana sikile 10. Ana utek jalan, Jan. Iya. Kok angger ngomong sing bener. Lah nyong ya Ana sikil-sikil 10. Guling atung kepregen kowe kok. kepriwe ya ora kaya wong kae ngomong uteke Mas Guntur jare nyong uteke jare sepano apa jalan. Heeh. Ya. Bisa lah ya. Walah Jan. Buat saya tak cilik ya Kang, iya. Tapi cilik rupane gede khasiate. Iya. Iya. Arep cilik. Nang apa? Yang penting rasanya, Bu. Ora percaya ke, angger Mbah Manten ta angger ndeleng nanyong jane jeleh. Mbah Manten kae angger ndeleng nanyong kepengin munyil-munyil kowe jare. Titikane. Titikane lho wong anu jare ndi sing jane anu nyong angger ndelengna ciblek bingung. Bocah semono apa ana bolongane kowe jare. Kuwi jan Mbah Manten kae gue. Kowe maksude bolongan apa, Blek? Bolongan irung. Bolongan irung. Angger ngomong ke dicetak kena sing genah. Kula nggih nyetakna ning urung rampung. Anu urung rampung. Urung rampung. Sing jenengane menungsa niku bolongan tuli kabehan jumlahe sangat. Kowe ya wis ngerti dawak nggone. Iya. Bolongan mripat loro, irung loro, papat, kuping loro 6, tutuk 1 7. Iya. Ora sangat. Kowe guling ngitung sing bener sih. Guling ngitung kepriwe kuwi. Wong urip nang alam dunya ke bolongane sangat. Jumlahe sangat. Kayata mripat loro. Irung loro papat. Tutuk 1. Kuping loro. Nah, apa sangat? Ki ya mleng-mleng pinter jane, Nduk. Lah apa ana bolongan sing dikorupsi? Ana sing dirahasiaken. Ana sing dirahasiaken nyong arep cerita mbok Domai, mbok tukaning nang Bapak Edi sing kagungan hajat. Kang Turiman mbok kayu ciblek. Nggih. Dalem Kinarya sambung patang pudungku bengi kiye tinimbalan
Bapak Edi Supangat dalagi Kusmiati. Ibu Kusmiati nggih. Dalu niki sek ngawontenaken pahargyan ageng dalam rangka tasyukuran sunatan. Sunatan walimatul khitan. Nah, sunatan. Sunat. Sing disunati Mas Ahwan Julian Adia Jordan. Ditungaken nembok kaya jiblek. Jenengane kok. Jenengane genaya kok. Jenengane angger bocah siki kepen anu apa maksudnya angel. Angel kowe warna-warna sih. Ya wong kowe meteran iki lho ki jenengane mbok. Ana jenengan komputeran kepriye. Maksudnya ana Jordan barang Aditya. Lha ki angger nang nggonku ki nggo nek nyong biyen. Ki nggo jenengan wong papat. Pancen iya. Nyong malah jenenge putune Mayer anu Black. Sapa? Wingi sing lahiran wingi bocah lanang tak jenengi Begong. Lah genak kepenak mending jenengan tapi ya dadine ora zaman kemajuan anggar sares iki kan kemajuan. Iya. Jenengane apik. Main ya mbok dirungokne ya main iki lah. Tur ana tembungan asma kinarya Japa. Iya mulane jenengan ala apik kowe pada bae. Pada bae. Iya. Tapi ya kepenak kaya anake nyong tak jenengi Daplune kowe. Iya. Anakmu ya. Iya, anakku kan mau sing barep lanang. Tak jenengi Daplun lah nyong manak maning. Anak manak maning 6 wadon kabeh. Iya. Jenengane siapa bae sing pertama? Jenenge angger nyong ngundang anak pertama ya anu CPI. Oh, dadi kowe anake 6 jenengane urut kayak kowe. Iya. Nomor 1 jenengane Cipiki. Nomor 2 Ropiki. Nomor 3 Lupiki. Nomor 4 Piki. Nomor 5 Piki. Nomor 6 ora tau tak undang. Ki bocah ndelodur jebulane ya. Angger diundang ora gelem. Ora gelem. Turu bae. Turu bae ya. Iya Mas Turiman. Nggih. Anu moga-moga Mas siapa? Ahwan. Mas Ahwan. Mas Ahwan Julian Aditya Jordan. Kowe moga-moga ya Blek dadi bocah sing migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Tuhu bekti marang ya wong tua sekeloron. Moga-moga dadi bocah sing soleh. Amin. Apa sing dicita-cita-kena nang Mas Jordan tercapai. Sembadan. Amin. Bisa junjung wong tua. Amin. Kayak gue. Nun junjung wong tua. Kowe ta ora beneran wong tua kok dijunjung? Maksudnya dijunjung namane lengup. Oh, nah. Dijunjung namane Bapak Edi, dijunjung namane nang putrane. Salah suwe emosi ngandel. Iya, lah emosi wong bocah cilik ya. Bocah cilik kaya didek bae rampung. Ya ora didek. Jenengan ndak keke banget lho. Kowe mau terus nguntalna cempalak terus garing ngidek nyong. Ngidek nyong. Iya lho, garing ngidek nyong iki terus ana penyanyi apik banget. Oh, penyanyine iki ya. Pirang-pirang banget. Ning kowe kan ora kalah karo penyanyine. Malah kowe ngerti delengkang kene kowe Black persis kayak Syahrini. Oh, masa sih? Oh, berarti betul Pak Edi bilang kayak gitu juga. Sama saya katanya Pak Edi saya kayak Syahrini. Bener. Nek kamar mangane kayak Syahrini. Iya. Maju maning. Nah, maju mundur cantik. Iya. Cantik. Pinter. Maju mundur cantik. Iya. Cantik. Delang terus madhep mengana. Madhep maringana. Jos. Ya ora kaya Syahrini iki Kang Kene. Kayak apa? Kaya ora patiasah ki Kang Kene. Nang ora patiasa sinang apa nyong yasa jadi bocah. Hah? Nyong yasa. Bocah pekok. Oh, nyong angger sekan mburi. Iya. Pada uli ngomong jare kaya sing nang artis sing India kae lho. Oh, kaya sing karo sing sarungan. Uduh, sarungan. Apa sih Gan? Sarukan. Oh, sarukan. Aku sing dadi git. Loh, wis dadi git ya. Iya, aku git. Kalau kamu gitnya, saya goodnya. Dadi good. Good. Yang lanang wadon sih gue. Iya, terus maning angger sing nang RCTI. Iya. Sing nang anak jalanan. Iya, kowe kaya siapa? Aku kaya Reva.
Nyong be. Kang Tureman. Nyong bejere kaya Reva mbok ana kepanjangane Revalina es tomat. Oh kiye es tomat, es jus kayane ya. Yo ora Revalina. Angger Revalina kae sing asli jenenge Revalina es temat. Angger iki tomat. Oh, malah seger. Tomat be bosok. Ya ora bapak kena nggo caos. kena nggo caos. Nyong bejere angger kaya sinang radio ETV Indosiar kae. Kayak ngomong be ora tae kok Indosiar siwar mertuamu. Loh, bocah cilik koladak. Indosiar. Siwar. Indo. Siwar. Deleng ilate. Oh ya bener. Nang apa sih? Ilate cawang. Apa turunan ngunda? Ule duwel. Indosiar kayak apa Rika? Oh iya. Kayak siapa? Nyong lambene angel go ngomong Indosiar kok. Lah gue sih. Oh iya. Lho, Kang Tureman mbok kayu ciblek. Nggih. Alhamdulillah wong iki diparingi terang kabeh para sutresna budaya rawuh tumplek blek niki tamune wiwit wau blabar. Iya. Jelas. Cara kidalange ya anglur senglur pindo selo blek. Jere. Nyong percaya. Selo mantu blek gede semut. Nah. Nyong percaya banget. Iya, semut lumayan selo. Angger dalange pas Guntur ge wah jan. Nang apa? Penontonnya tumplek-blek. Fan-fane Mas Guntur ge pirang-pirang. Sing kan tekan Sumpyu ge Pak Garno Simelik. Pak Garno kesemelik tanggaku jane. Paguyuban Himasakti kang dipun pangarsane Bapak Sarjan Muhammad Nur niki sami rawuh. Nggih. Pak De Trisno Mergawati rawuh Kang. Rawuh gasik menika Pak Trisno wonten sebelah wetan wau. Mbah Manten kala wau nggih sampun gasiki rawuh. Sampun berkahi. Malah gasiki di siti. Salaman karo sinden. Yo iya. Kok dijak salaman ora blek? Rawuhnya diseng salaman mbek mlinge kae. Nang apa sih? Alangane lah nyong dadi kepengin Uloh, kepengin ngapa? Kepengin jejeg jere. Mbok kaya ciblek Kang Tureman. Iya. Nggih, serat Kang Temi Banang pangkonku pirang-pirang. Nggih. Pak Gopur Bos TKW mangke ngersakaken lagune Luntur. Langgam Luntur. Bu Esiana. Oh, Mas Taufik saking Manting ngersakaken Juragan Empang. Juragan Empang. Niki penggemar saking Kelapa Gadon niku penggemar Mbak Ega. Oh, Mbak Ega. Penggemar sami rawuh nggih. Kepanjangane Mbak Ega ngerti kepanjangane? Apa? Mbak Ega Mendung. Oh, Ega Mendung. Megan apa? Oh iya, Ega. Oh iya, nggih. Niki Mbak Oman mendem kangen. Nah, Pak Ari saking Maus nyuwun lagu selangkung rong langkung. Mbak Wigi Kang Nyekar. Mbak Sastra saking Penggalang nyuwun Gunung Sari Kali Bagoran ingkang nyekar Bu Esiana ingkang asta sampur Dewi. Nun. Dana sing ora genah. Ki mikir jenengan sing ora genah. Ora genah kok tenan. Sing asta sampur sinten? Mbak Esiana. Oh, sing nyekar Mbak Esiana, sing asta sampur Mbak Dewi. Oh, nang macane nek gue. Macane nang alas. Iya, gue brakot dalam guntur. Ditakoni kok macane. Bocah kok ladak banget. Yo ora nek kowe macane. Bocah ta sepetil tapi galak banget. Sepetil. Nang apa? Sepetil kaya gue 3.000. Nggih, anu komunitas-komunitas sami rawuh. Nyuwun sami nyuwun lagu diparingi mawon. Bu Tarti niki nyuwun tembang tresno mangke. Lah niki Kang Tureman. Nggih. Wong dheweke manut sinanggap. Perkarane engko kiye ya diminangkani aja kuwatir. Nggih. Mboten aja. Asal ana wektune diminangane kabeh, wedene ra ana wektune ngesu ketemu nang Srandil. Ngenjang dalu teng Srandil. Niku komunitase kula nggih njaluk lagu. Lagune apa, Blek? Lagune pokoke sekarepe sing penting kepenak. Nyong ye duwe KCM. Lagu kepenak malah cara KCM siapa yuk? Komunitas Ciblek Mania. Ketuane sapa ketuane ndeleng? Kapan dibentuk, tanggal pira, jam pira? Rapate nang endi? Lho kok dadak takon? Ya kudu. Kuwi suatu paguyuban. Lho ya komunitas. Lah ya KCM. Lah iya kuwe dibentuke kapan? Kowe wani ngomong wani klarifikasi lho, jelasna karo. Lho wis dibentuk kok. Ya dibentuke kapan, jam pira? Apa kaya kurang bentuk? Oh matamu. Oh wis dibentuk kawit iki. Kamus kowe. Ora apa-apa nyung darani matamu, darani apa nang dalange ora masalah. Angger Rika sing ngarani nyung lak kesu. Blek.
Sebabe bedane. Lah wong bayar ora. Wah anggar kesuwe sinang kene iki. Aja kaya gue lho. Allah ora bae. Jenengan ndang ganteng. Los ora. Walah. Mlaku tempane gedang kowe ngono. Dalang laris ganteng. Alah, apa meneh, mangan. Ya. Apel oh melon. Oh anake wadon melu. Jebule wis mana? Wis. Anake bojoku. Lah nggih bojone jenengan mana? Kos niku nggih. Ngomong kudu putrane. Kae puterane kae. Lah iya puterane. Puterane ibune. Sing muter sapa? Mboten nonton. Puterane. Puterane Bu Guntung. Heeh, puterane Bu. Iya, gerpak. Majanipun. Oh, atmajanipun. Main temen yo nganggo atmaja. Wah, jan pancen ora kaya. Ingkang kagungan hajat ngersakaken Suminten Edan. Suminten Edan. Ketoprak. Iya. Lah niki sing wis diweling. Terus bodo-bodo ngono kok partnere karo Esiana ya kapatut. Ya maine aja kok karo Ciblek regane larang-larang ora usah ngapa-ngapa kampleng sisan kok. Gue ngandel apa ora? Wis dibayar nyong Bali lah. Ora. Ning wong enak kowe dikampleng ngablek wong urung nambah bayaran nyedingken. Ya ora apa-apa. Nyong arep dikampleng ya apa ora apa-apa ngono lah. Iya. Ya keprimen sing jangane wong ya orang cantik nih kayak lambene emang kowe karo Najil kowe ya iya lho emang wong ngodek banyak kanyuk napa padha mangan bakso ki malah ana sing mlebune 2 sendok ya ora gumune apa kondangan kan pada mangan bakso kayong jero temen kowe blek asem mboten sing jenengane Bapak Edi sakeluarga niki kula percaya peyayine blobo nyahnyo kowe bagi-bagi rezeki ora mung karo penayagan ora mung sinden ora rombongan ki kelebune seneng jeria termasuk kowe blek dadi binatang tamu nang kene binatang tamu ini bangsane ketek apa kiri kayak kowe lho binatang wong menungsa binatang apa kowe udu binatang kowe ya udu masa binatang ora kok anu kowe anu sensitif temen kowe pernah ya nyong lagi sensitif bahasa anu lagi aja kayak gue lah mas nggih niki pokoknya sing jenengane nang kene ora kurang-kurang ya ora kurang-kurang pokoknya apa bae ana dog ya padakon mam iya urung apa-apa wis dibroki rokok bos-bosan kaya nyong mau dok ya langsung maring buri kayak nang kamar nang buri kowe ditemoni karo sing kagungan dalem aja iya jelas nyong ditemoni wis pokoke ngene karo ibune apa ora ibune di dalam lagi nang kamar sareng oh kayak gue iya terus Pak Edi kepriye ceritane Pak Edi anu barang wis kayak ngene blek ngene mana mam temenahan nyong mam nang kanan nang sebelah kanan nang pojok Pak Edi kan nemoni tamu maning nyong madang dewek lah ulang kancane nyong uli madang tekor akeh banget terus Pak Edi kepriye Pak Edi lagi nemoni tamu nyong mam dewek lah mam dewek lah barang nang pojok ya nyong madange nang pojok meneng bae nyong wes pokoke uli akeh lah kok nyong dilurui kepriye dilurui nang tekek kepriye sih iki dok nyekek dok nyekek lah wong sing nglurui tekek kowe ya ora cilik ngati sing penting keluargane Pak Edi kowe ikhlas iya darane dimam karo kowe iya terus maning nyong mam iwake gede-gede banget nyong tulianmu seneng ayame nyong njut papat kowe mangan karo ayam kowe ya ora mangan karo iwak ayam iwak ayam madang karo iwak ayam temenan barang iki kretuk laos maksudnya ayam gue cerita panu nyindir tukang selentem ayamnya aja nyenjut papat nih ayamnya telu laosnya siji lah sing tepangan laos disit ning yo ora apa-apa wong angger tukang selentem laosnya telu ayamnya siji kayak gue mboten apa-apa mulane gula niki maganen gue jukut di urugi kerupuk menaja kemenangan kalingane laos kabeh urugi kerupuk siram tege tutup kobis
Ya ora kaya tumpangi mendon. Lah akeh temen lah. Malah kaya gunung. Iya, Mas Turiman dhewek mangkene senang-senang. Alah pokoke mayu. Menghibur masyarakat Glempang. Karo ya menghibur keluarga besar Bapak Kedi. Penggalang kok Glempang. Penggalang. Ya penggalang lah. Ya pangapura wong anu lambene genang lambene wong ayu kae kuwe. Jabang bocah. Jendel diminangkane Kang Turiman pundutane. Suminten edan. Suminten edan. Nggih. Ayo, Mataraman. Ayo disepot. Berarti ketoprakan. Ketaprokan. Ya, ketoprakan. Yo anu ketoprak kali sinten? Ya masa karo nyongedok ya jan. Ya karo Mbok Ayu main jeb Esiana. Ana Subroto. Ngono Subrotone kan Turiman. Iya. Sumintene sapa karepe? Karepe sing kagungan hajat sumintene ki Mbok Ayu Eci Black. Ujarku Esiana. Ora. Yo. Kayak spesialis lagu-lagu mengko. Yo ngene. Ki dadi mbok Ayu anu biyunge Suminten. Oh, biyunge Suminten jenengane sapa? Oh, Aki Nyong tau maca naskah. Iya. Nek biyunge Suminten kuwi jenenge Sawen. Jeneng Sawen. Sapa sih dia? Biyunge Suminten ya mbok sapa jengane ora ngerti tapi kan bojone Warok Suromenggolo. Oh, ki dadi termasuk Nyong anak Warok. Iya. Black. Kuwi anak Bupati Si Black Dalam. bisa ora ngerti Bupati Trenggalek iki. Biyunge Suminten. Ora ngerti. Regane lagi mbiyen biyunge Suminten gue ningkahan ora kondangan. Oh alah dilalah. Ora dilalah. Regane ora ngerti. Ki wong sene sing waras pira ya. Nggih mangga yo. Jum. Yo, ayo. Niki. Iya. Mane mas. Jan nyong tak takon kowe iki dadi dalang ketoprak. Larala ki kepriwe engko tek kowe 4.000 tenang bae kok malah butuh. Iya. Yo, minten. Ya Mas anu Subroto. Iya. Ya ceritane Subroto ki teka. Ya Warok Suromenggolone. Ya masa nyong dobel dadi warok lah. Ya wis ibune ya kenal loh, kok bejengkel loh. Nyong ora jengkel yo. Oh iya. Ya ora jengkel ora. Mung takon. Iya. Black, gua jengkel kaya ngapa maring aku nyong ya meneng bae. Oh, kepripun sih? Mbok Ayu urung iku. Oh, Mbok Ayu urung, oh jebule. Mbok Ayu urung. Iya. Heeh. Nyong teka. Iya. Yo, wis teka ngono. Ditabuhi ya menek kemandan semangat yo. Tolong. Ayo. Suminten, kae ana tamu sajake Cak Bagus Cak Ayu ngapura. Nyong bagus banget. Ngapura. Suminten. Iya, Mbok. Kowe aja sulaya karo mboke ya. Ora. Ndang ditemoni ayo. Ya ayu yo anu Mbok anu yo. Aku harus jadi pengantin ya Yung. Sing sabar Suminten. Nyong nyambat ring biyunge Suminten siapa ya? Voting by voting Kang Turiman. Mari penonton nyambate maring biyunge sapa iku. Iya. Ki nyong patute nyambate sinten iki kula kali ini. Runtah. Subhanallah nyong dijenenge Runtah. Ayo jajal. Nuwun sewu bibi. Ah, iya napa to Le? Yung cepet yung aku seleket bener. Mengko
menika sik Suminten. Kowe bocah ayu-ayu aja lenjing ngono, aku sing isin mbakmu. Piye, Blek? Wong ketoprak ti ngomongnya diapik-apik. Lah ya wong anu minten kan minten apa-apane terengginas bocah ya. Ibu, gue. Ibu tuline busuk cipta rasa. Oh, apa ya? Suminten bocah desa. Oh, bocah desa. Mboke lah, nyeluk mboke. Oh, mboke. Apa-apane cepet, mubahi ya cepet. Lah nyong uli semaur, mangan ya cepet. Uli semaur ya cepet. Ya karepe ning cara Solo apa cara Banyumas? Lah karepe ngono lah. Wong lambe-lambene dhewek kok. Nggih. Suminten bocah ayu-ayu kok lambene ndungis banget kaya iki jan kebangetan karo biyung. Mbak, aku tadi manten karo Mas Obrot-obrot. Wis, Broto, Pangeran Broto. oh brot. Karo Mas Pangeran Obroto. Kowe sing sabar Cak Ayu. Aja kaya ngono Cak Ayu kok nang mronosit Cepet aku wis dandan mau luluran. Nuwun sewu, Bibi. Ji wonten napa panjenengan? Kula ing mriki badhe nderek miterang. Ji pripun? Kok menika wonten pawestri ingkang saryanipun kok alit. Menika anak kula bagian bagus. Sing nonton ora sampe luwung sing nonton mbek pada meneng bae penayagane ngomong kae anak celeng gue. Apa tuh men celeng gelungan? Kowe ngomahe Warsito apa ngomahe sing Broto. Yen desa Wangsaka katebian. Kaya terenggiling api-api mati. malah kaya terenggiling. Anggar Suminten tergiling lah biyunge siapa? Nyong sing ora trima. Iya wis nyong dadi biyunge pe nyong dadi biyunge pe. Nyong sing dadi Suminten piye? Suminten. Wis siap tempe. Oh timbangane nyong darani tergiling, darani celeng. Ana Suminten tergiling. Ora apa-apa iki darani lemah nyong darani celeng. Ora apa-apa dadi biyunge. Ya mau bocah cilik semrintiler karuan ya nang sing ngarani. Masa lagi di syuting kok darani celeng. Wis aja nesu. Nuwun sewu, Bibi. Calek. Kepareng kula menika badhe nderek miterang. Pripun? Lah menika wonten caleng. Menika wonten manudya ingkang endah sulistyaning warna. Cepet ah, jan kesuwen banget. Jan ketone kok kaya wis mangsane banget sih lah. Sing sabar Suminten subhanallah. Isin. Ora kaya kuwe kok anggere ora gelem ya nyong karo Mbak Manten ya kena. Domong telitikane kaya kate memeti kok. Celangkrak jelingkrik. Oh alah. Heeh. Sanding kok wala. Ana apa le? Sejatosipun ento kula menika badhe nderek miterang kalian Kanjeng Bibi. Kula tenanipun badhe kadhawuhaken kalian putranipun panjenengan ingkang pun asma Suminten. Suminten. Tenanipun menika larenipun pundi kula kepengin mangertos. Durung ya, durung. Kurung mangsane kok. Walah, broto picek kawit mau nang kene kok ora weruh. Suminten. Ya ceritane jurung kenal lah. Malah micek-micek. Mbak caturmu ki sing bener aja ngono kuwi aku sing isin Mbak ya. Lah ya ora ngono kawit mau weruh nang kene takon menyang dinang di. Bocah ayu-ayu kok. Yang tak Menapa mboten kelentu nek kula mawas panjenengan menika ingkang asma Suminten. sanes. Lho, Kula sanes Suminten, kula mbokne Suminten Cak Bagus. walah ning ngono aku mending karo ibune wae. Ya. Wis ngono lah wis. Yen dirasa-rasa, Bro. Dadi bakul karcis bae. Enak sing tumpuk. Nuwun sewu Bibi. Jih pripun? Tenanipun menika ingkang pun asma Suminten menika pundi? Menika ingkang putra kula menika wonten. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mbak, iki Mas Broto ta, Mas Broto, Inji Cayum. Inji Kang Mas. Panjenengan calon suami kula. Allah. Mangke rumiyin wong ayu. Nggih. Kula mestinipun tresna linambaran rasa ingkang manunggal. Yen to kula mawas panjenengan kelan ingkang ibu menika kula tenanipun milih ingkang ibu kemawon. Kali kula mawon wong niki piyunge kula pun randha 17. Kali
Niki suminten mawon Cah Bagus, kangge mboten sae. Ayo Cah Bagus. Mboten sae nami biyungan mboten. Bener milih biyunge iki nggo imbuh tok ya kan, nggo imbuh. Nggo imbuh, jengke tuku mendoan imbuh. Masa nggo imbuh lah Mas, lah ya aja nggo imbuh lah. Nggih, pripun Mas Broto purun nggih kali kula bojo. Nek aku diruda parepsa supaya ya kuwi gandeng atas lawangan seleramu. Aku pun kendhat tali murda. Mas. Suminten? Mas Broto kali kula mawon. Ngalih. Wong ora tresno ya ora. Aja meksa karo aku. Aja meksa kowe karo aku. Ngalih. Eling Broto. Mas Broto. Suminten sing eling, sing eling. Sing eling sayo. Mas Broto. Aku tresno kowe, Mas. Sing eling suminten aja ngono kuwe. Sayo. Sing eling amit-amit jabang bayi. Sing eling suminten anakku. Kayak bocah TK njaluk jajan ring mamake ya. Ora. Kayak bocah baut sekolah baut dia. Mas Broto. Odo. Aku ki Mbak. Halo sayang. Aja kaya ngono. Mas Broto. Suminten to Mas. Aja aku ki suminten. Bareng kowe sing eling suminten Mas aja ngono Broto. Mas Broto nang kono apa ora Mas? Mas Broto. Aduh suminten anakku. Aduh suminten. Kowe sing eling suminten aduh. Suminten aja ngono kuwi. Suminten kowe sing eling. Betul. Suminten kowe sing eling. Sing eling suminten. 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 Ditabuhi ngene tok tambanane ngene. Suminten. Tambanane. aku gari dadi ramane nyong. Suminten. Suminten aja kaya ngono Suminten. Kowe aja mirang-mirangke wong tuwa. Kowe aja mirang-mirangke wong tuwa. Alok apa? Para kawula yen pancen kowe kaya ngono. Tresno ya tresno ning aja kedelarung Suminten. Kene tak tambani, kene. Kene tak tambani. Kene tak tambani kene. Ki Mas Broto nang kene iki, Mas Broto. Suminten kowe aja ngono kuwe Suminten. Kowe sing eling. Suminten aku iki. Suminten. Ojo ngesine Suminten wong tuwa. Kowe lah Suminten iki, net. Kene, hei, Suminten. Waduh. Iki nek kaya ngene wirang, Bu. Lah nggih pripun to? Anakmu ki kentir kaya ngono jalarane iki kepiye jalarane? Kowe tresno karo kowe Cah Bagus. Kene tak tambanane kene. Suminten. Gawa kene. Suminten ndang mrene. Ayo, Cahayu. Suminten.
Jabang bayi kayak penghuni neraka. Suminten kene tak tambanane kene. Mas Guntung. Iki tak tambane barange Broto iki. Suminten kowe aja ngisi-ngisinaken karo mbokne ya Suminten. Suminten. Ayo. Kowe eling ora? Sing eling coba. Kowe sadar ora? Aku sapa iki? Kowe kudu isin karo mbokmu lho. Is. Ojo ngisin-isin karo Warok Suromenggala. Kene tak kandhani. Kurang ajar banget iki. Ngisin-ngisin ke wong tuwa. Iya. Sing ngendi ngartimu dhisik sing ndi, deleng. Ayo dimaem. Ayo. Ora sedep lah. Ayo. Suminten. Ana cangkeme semene mangane gedhong seno. Ojo ngisin-isin ke wong tuwa. Iku Broto kae. Kowe weruh aku ora? Weruh. Sopo aku? Turiman. Oh. Wong ramane Warok Suromenggala kok malah Turiman. Ramane Suromenggala. Iya. Wong Trisno kuwi ra. Iya. Dimodali siji kuwi ndarepe katresnan. Kowe tresno. Oh ah. Kowe tresno. Nanging Broto ki tresno ora karo kowe. Ora. Lho kok kowe malah ngoyo-yo supaya gandeng kanca karo Broto. Ora isin kowe. Ujarku Mas Broto nang kana aku pelukan malah Mbak Manten. Kowe aja kuwatir. Kowe aja kuwatir. Suminten. Iya, Pak. Yen mengko Broto lek gelem dadi garwamu. Iya. Wis kowe karo Rama wae ora apa-apa. Wes. Kepriwe iki ya? Jeruk makan jeruk ngisi-ngisi enggak? Melas kok kan melas nulung anak. Ora ana barang nulung ngisi-ngisina negara kowe. Iya karo